Para pamirsa ingkang dipun si Gusti bingah sanget kula saged pinanggih malih kalian panjenengan. Kados pun dipawartos panjenengan, kula suwun sedumateng Gusti Allah panjenengan tansah binerkahan dening Gusti ingkang murping jagat. Nah para pamirsa ingkang kula tresnani, kita sesarengan badhe wonten ing salebetipun adicara Babaring Katresnan Sejati. Adicara menapa para pamirsa? Babaring Katresnan Sejati. Adicara menika sampun dados berkah kangge sedaya sedherek ingkang mirengaken. Sugeng midhangetaken adicara menika. Para pamirsa ingkang kula tresnani, menawi panjenengan sameniko ngadepi mengsah. Mengsah meniko sampun teluk kalian panjenengan. Menapa ingkang panjenengan tindakan dumateng mengsah ingkang sampun teluk dumateng panjenengan meniko. Nalika kula wonten PA, kula tanglet dumateng sederek-sederek kados pundi menawi kados mekaten. Wonten ingkang jawab inggih kedah dipun hukum murwat kalian menapa ingkang dipun tindakaken wong jenenge mungsuh ngaten nggih wonten malah ingkang sanjang wah nek kula ya wis ora ana pengampunan Pak wong jenenge mungsuh gitu lah mungsuh wis teluk niku lagi piye carane lah gitu para pamirsa mboten wonten wonten ing pesamuan kula wau sing matur wah kula badhe apunten kulo peni kados dene sederek kawula piyambak. Para pamirsa, ira-ira ning wanci menika nggih menika mengsah menika kudu ugi dipun sihi. Mengsah menika ugi dipun sihi. Nah, para pamirsa, monggo panjenengan kula dherekaken nyemak dawuh pangandikanipun Gusti ingkang kula pendhet saking Injil Matius gangsal ayat 38 ngantos 48. Injil Matius gangsal ayat 38 ngatos 48. Angger-anggerin Nabi Musa nyebutake mengkini, sopo sing rusak meripat kudu genti dirusak meripate lan sing rusak untu kudu genti dirusak untune. Nanging saiki kowe ndak kandhani aja males marang wong sing gawe piolo marang kowe. Malayan ono sing napuk pipimu tengen, karben napuk pipimu kiwa pisan. Lanjen ono wong ladek ke kowe marang hakim mergo arep njaluk kamejamu, jasmu weneh no pisan. Yen kowe dipeksa wong gawa ake barangi sekilometer, gawak no nganti 2 kilometer. Yen ono wong njaluk opo-opo marang kowe weneh ono lan ojo nulak wong sing arep utang marang kowe. Kowe wis padha ngerti piwulang iki tresno marang kanca-kancamu lan sengito marang mungsuhmu. Nanging saiki kowe ndak kandhani padha tresno marang mungsuhmu lan wong sing nganiaya kowe padha dongakno supaya ketitia yen kowe kuwi putrane ramamu ing swarga. Awit ramamu maringi padanging srengenge marang wong sing becik nanging uga marang wong sing ala. Ramamu maring udan marang wong sing nglakoni kebecikan lan uga marang wong sing nglakoni piolo. Awit yen kowe mung tresnani marang wong sing tresno marang kowe, apa perune Gusti Allah males penggawemu kuwi? Apa sing karem bondo uga ora tumindak mengkono? Lan yen kowe aweh salam mung marang kanca-kancamu wae, kaluwihanmu apa? Wong sing ora wanuh marang Gusti Allah ya padha tumindak mengkono. Mulane kowe kudu padha sempurna kaya ramamu ing swarga ya sempurna. Makaten dawuh pangandikanipun Gusti ingkang badhe kita gelit-gelit wonten ing pepanggihan menika.
Sakderengipun kita lajengaken, monggo kita ndedonga langkung rumiyin. Duh Kanjeng Rama ing swarga, kawula ngaturaken gunging panuwun. Menawi wekdal menika kawula saged tetunggilan kalian sederek-sederek kawula ingkang setya tuhu midhangetaken acara menika. Kawula pasrahaken sederek kawula menika wonten ing asta paduka. Menawi saged paduka sarasaken duh pangeran, dinambaran asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Haleluya. Amin. Para pamirsa. Wonten ing dawuh pangandikan kala wau dipun penetaken utawi dipun cethakaken. Nanging saiki kowe ndak kandhani padha tresna marang mungsuhmu lan wong sing nganiaya kowe padha dungakno. Kok wonten tembung nanging menika kados pundi darunane? Para pamirsa, wontening hukum Torat utawi angger-anggeripun Torat dipun pratelakaken piwulangipun makaten tresno marang kanca-kancamu lan sengito marang mungsuhmu menika mangkaten nggih. Nah, sakmenika nalika Gusti Yesus rawuh wonten ing jagat menika dawuhipun boten kados dene ingkang dipun pahami dening para ulama duk jaman semanten. Gusti Yesus mucalaken ingkang lelawanan kalian menopo ingkang dipun pirengaken dening umat pilihane Allah duk nalika semanten. Nek dhisik iki ngene yo, saiki ngene, kowe tak kandhani padha tresno marang mungsuhmu. Lan wong sing nganiaya kowe padha dongakno menika wucalanipun Gusti Yesus ingkang kados mekaten menika dados benten kanggo mbedakake antarane kowe percaya karo ora iki kudu ngono kuwi sing kok tindak iki. Waduh Pak, awrat saestu nalika kula tambah dinten tambah memahami kados pundi luhur luhuripun Gusti Yesus anggenipun maringi tulodo wonten ing jagat menika. Menika satunggalipun dinten wonten Bapak ingkang sampun sepuh kados mekaten. Ilmu kasepuhan kemawon kawon kalian menopo ingkang diwulangaken Gusti Yesus kok Pak, Pak. Duh, leres menika menopo ingkang dipun sandhangaken pini sepuh menika. Awit nek mung tresnani wong sing tresno niku ya bocah cilik ya ngerti gitu. Malah kewan menika segawon menika segawon tangga kula menika anggere bapake mulih kok nyambut gawe wis langsung lunjak-lunjak montore niku tebian mawon sampun mireng lajeng lunjak-lunjak. Rumangsa ditresnani ngerti gitu. Para pamirsa, langkung-langkung kula lan panjenengan. Tresno marang mungsuhmu. Wong sing nganiaya kuwi ya tresnanono. Kadang kula abot. Abot lakune nggih menika sing jenenge tapa ngrawet niku ya kaya wong sing dadi muridé Gusti Yesus. Lah wong sing ora percaya iso nglaku ngene nek wong sing percaya Gusti Yesus ora bareng gitu. Nek ndek mungsuh walesen gitu. Nek ngrontoke untumu loro ya walesen papat sing ngrontok. Wah, lha nek ora dunya ora tau tentrem. Gusti Yesus paring dawuh tresnanono mungsuhmu. Wong sing nganggep kowe mungsuh iku tresna nono, dongakno slamet.
ngedabi-dabi. Sopo sing iso ngelakoni? Saged? Saged! Jagat menika kadang kula-kula aturaken dumateng panjenengan saiki. Jagat mucalaken dumateng kita supados kita mbales patrap awon. Dumateng tiyang ingkang tumandak awon dumateng kita. Nek eneng wong sing tumindak ala marang kita ya dibales. Niku jagat mulangaken kados mekaten. Gitu. Walesen gitu. Satunggalipun dinten wonten sederek ingkang nesu-nesu margi napa? Margi sepeda motor ingkang badhe dipun nggih nyambut damel kabeh gembos. Wah. Iki orang genah tenan iki. Sopo sing gembosi iki banku gitu. Kadang kula mboten mangertosa menawi piyambakipun menika dipun balas kala wingi numbuk ora tanggung jawab. Lah saiki etok-etok mertamu kabeh digembosi bani-ben ora iso nyambut gawe sisan. Kadang kula ingkang kula tresnani nggih jagat niku mulangake makaten menika bales saben patrapala ingkang dipun tindakaken tiyang sanes dumateng kita. Kita dipun mucal kados makaten menika. Sinten ingkang nglarani lan natoni kita kedah dipun bales ingkang murwat? Menawi saged anggenipun bales menika luwih kejem tindakane napa sing dipun tindakaken mengsah kita. Sedaya tiyang ingkang kita anggap mengsah kedah dipun bales luwih saka murwate. Para pamirsa, menika wulanganipun jagat kados mekaten menika nggih. Nanging, nggih nanging. Menawi panjenengan lan kula dadi jejere wong percaya. Apa ya kudu ngono kuwi? Nah, niki pitakenanipun kados mekaten. Apa ya kudu nindakake sing mengkono kuwi? Minangka jejeripun tiyang ingkang pitados kumandel dumateng Gusti Yesus dipun mulang muruk. Supados kita nresnani mengsah kita. Gusti Yesus mulang muruk kita supados kita tumindak ingkang sae. Supados kita ndongaaken tiang-tiang ingkang nganingaya kita. Ndongaaken tiang-tiang ingkang sengit dumateng kita. Abote. Abote. Tobi menawi nulodo Gusti Yesus, nalika Gusti Yesus dipun tepeng, Petrus ngamuk, lho kok enak wae guruku tok tepkel. Nyabut pedangipun disabetaken awit ora tegel, nyabet kuping nganti botol. Lho niki mengsah nih. Nek dadi Gusti Yesus ya ben kaja kuping Petrus gulune. Kita ra ngaten. Nanging Gusti Yesus pedangmu sarungno, saiki aja tumindakon. Sapa sing dolan pedang bakal kena pedang. Wis to, percaya karo aku. Kuping sing pun tiba teng lemah diresiki lajeng ditemplekke waras kaya wingi uni. Kadang kula pramila saking menika Gusti Yesus ngendika, nanging saiki kowe ndak kandhani, ngendikanipun Gusti Yesus. Kowe ndak kandhani aja males marang wong sing gawe piolo marang kowe, malah yen ana wong napuk pipimu tengen kaharepen napuk pipimu kiwa pisan. Lan yen ana wong ngladekake kowe marang hakim mergo arep njaluk kemejamu, jasmu wenehno pisan. Para pamirsa kula wau matur, wong Kristen kuwi laku uripe kaya wong tapa ngrawat. Jari ini ngono nggih. Tapa niku pokoke tumindak becik, mangan sak etuke. Nggih.
sing ditindakake mung kanggo mitulungi wong liya, terus karo mung suwe didaku sedulur. Wah, menawi jagat menika iso nindakake apa sing dingendikake Gusti Yesus, kaya ngopo jagat iki tentreming gitu. Nah, kedah kawiwitan saking kula lan saking panjenengan. Aja ngarep-arep ben Pak Pendeta dhisik sing nindakake engko agek aku utawa tanggaku sing dadi Kristene suwe kae sing nindakake sik engko banjur aku mboten. Sedaya tiyang sing mireng renungan menika mireng menapa ingkang kula aturaken menika kedah miwiti wiwit mireng menika. Aja males wong sing gawe ala marang panjenengan. Panjenengan tresnani mengsah panjenengan. Menika ingkang dipun wucalaken Gusti Yesus dumateng kita. Para pamirsa, kegayutan kalian perkawis tresnani mengsah. Mboten namung kita sinau kalian Gusti Yesus nanging wonten ing perjanjian lami wonten ingkang dipun serat. Lelampahan gesangipun dipun serat. Sinten menika? Kita sinau saking Daud. Sawetawis wekdal menika rak sinau Daud, lha sama menika ugi sinau Daud mleh. Kita monggo panjenengan katasaken kados pundi tanggapanipun Daud ing wekdal mireng bilih Saul lan Yonatan sampun pejah awit saking peperangan. Krungu atur mengkono mau Daud banjur nyuwek agemane mergo saka susai dene para prajurite ya tumindak mengkono. Panjenengan bayangaken Saul menika ngoyak-oyak kemawon Daud kepipun. Nanging nalika Saul kedah pejah awit saking peperangan, Daud sedih lah katresnani wates mekaten. Kadang kula ingkang kula tresnani kula badhe nyekseaken kula piyambak. Kula niku jotaan. Pak Puji jotaan gitu. Jotaan niku neng-nengan nggih. Kula neng-nengan niku kalian sederek tangga kula ya piye nggih. Kula niku ya diremehno, kula niku ya ora patek diajak. Dianggep diajak sing piye ngoten. Wis tak jarno sisan. Kula nek ketemu ya sorang roroi kendel mawon gitu. Kali adik-adik kula apik nanging kare wong siji niku kula ora tau gelem. Gelem sapa aruh kula rumangsa dadi wong kok ora dianggep ya karepe piye gitu. Angger ketemu tiyang mriku sak bisa-bisa kula nyisih aja ketemu nek iso. Gitu. Para pamirsa ingkang kula tresnani, kula nalika semanten dereng dewasa. Sasampunipun mirengaken dawuh Gusti menika lah kula nang ketemu saniki ngroyat nanti to Mas. Gitu. Anu kok Dik arep golek dami, golek pakan wedhus luwe pak. Di wedhus piro ya rada lumayan. Weh, ndang pun saged roro-roan niku enak teng atine. Wah, iya ya. Nek mungsuhan ki pancen ora kepenak, ketemu wae atine wis sir ngono. Wah, nggih. Nah, Daud kados mengaten. Nalika Saul pejah, nalika Yonatan pejah, piyambakipun sisa. Daud meratelaken mekaten ing kalian para prajurite. Saul lan Yonatan padha sih sinisian lan merati kang tansah manunggal sajroning urip lan mati. Luwih rikat ngungkuli manuk garuda, luwih kuat ngungkuli singa prakoso. Kalih Samuel tunggal ayat 23. Ngedapi-dapi. Kadangkulo, Daud menyebat Saul, sang rojo Saul minangka tiang ingkang kathah dipun tresnani kalebet dening Daud. Tiang ingkang sumanak kamangka Saul menika tiang ingkang sejatosipun sengit dumateng Daud. Cupita, kesang Daud dados mboten tentrem. Nandang kasangsaran terus nalika semanten dipun oyak-oyak Raja Saul ingkang pengin Daud menika mati aja urip dawa-dawa. Kadang kula
nanging Daud mboten nate mbales patrap awon ingkang dipun tindakan Saul dumateng piyambakipun. Piyambakipun tetep nresnani Saul, malah patinipun Saul, patinipun Yonatan saestu-estu sampun nilaraken kaprihatosan ingkang lebet kangginipun Daud. Saestu ngidapi-dapi Daud menika kadang kula. Nah, sak menika monggo panjenengan terapaken wonten gesang pedinan kita. Asring kita nganggep rencang sak kantor menika remen mitenah. Wonten tiyang ingkang peladosan ingkang remen ngungguli kita. Gadah tangga mawon wah gemeske. Tiang sanes benten kalenggahan, benten suku. Sedaya tiang ingkang kados mekaten dados mengsah kita. Kaya ngapa ora tentreme kita kadang. Kula ana sing wong Cina diseriki karo wong Jawa, sing wong Jawa diseriki karo wong Batak. Kira-kira tentrem ora ngoten niku. Nggih. Ampun ngantos menawi panjenengan terus pandharipun Sang Kristus. Panjenengan kedah nresnani mengsah. Panjenengan kedah saged nyalibaken badan panjenengan piyambak. Wonten kalanipun Gusti ngagem tiang-tiang ingkang jengkelaken kita menika supados saged mbangun kepribadian kita. Nyawisaken lan ngujudaken rancanganipun wonten ing gesang kita. Para pamirsa menawi sedaya menika kita sadari pramila patrap menirsani mengsah menika satunggalipun patrap ingkang kedah kita tindakaken wonten ing gesang kita menika. Para pamirsa ingkang kula tresnani kados pundi panjenengan? Menawi panjenengan tasih kemawon panjenengan gadah mengsah wis dilereni dadekke sedulur sinaraweti. Aja nganti panjenengan dadi wong Kristen, dadi watu sandungan kangge tiang sanes. Gusti berkahi panjenengan, monggo kita tumungkul, kita ndedonga. Kanjeng Rama ing swarga, kawula ngaturaken kenging panuwun menawi dalem menika kawula saged tetunggilan kalian sedherek kawula. Kawula pasrahaken wonten ing asta paduka, sedherek kawula menika linambaran asmanipun Gusti Yesus, kawula ndedonga. Haleluya. Amin. Pamirsa, kulo cekapi semanten rumiyin pepanggihan kulo kalian panjenengan, matur nuwun kawigatosan panjenengan. Lan titik wancinipun kulo mundur pasilan. Menawi panjenengan badhe nanggapi menapa ingkang kulo aturaken lan badhe sesambetan kalian kulo minangka jejeripun sedherek. Monggo kulo aturi nanggapi wonten ing nomor ponsel kulo inggih menika 081 330 7080 nggih kula wangsuli malih 081 334 3070 7080 nggih mugi kepanggih malih ing adicara candhaipun ampun kesupen like subscribe nggih Gusti berkahi panjenengan kepareng. Pengen dipun sirnakaken nyawani.